Di sini disebutkan ketika puasanya itu puasa wajib, seperti halnya puasa Ramadan. Menawi kita kok nglampahi poso Ramadan, siang Ramadan, niatnya niku setiap malam, setiap hari niku kita harus niat. Berartos nyusewu setiap ganti malam berartos kita niat. Paham betul? Contoh seperti halnya kita melakukan sholat taraweh, kita ba'da taraweh, ba'da witir, imam kalian makmum sareng-sareng niat. Itu ada dasarnya. Dasarnya pun diniki niyatun lailan likulli yaumin fil fardhi. Ketika kok puasanya itu puasa fardu, maka setiap hari di malam hari iku kedah niat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syafa'ati Rasulillah. Wa lijabatil mas'ul wa likulli niyatin shalihah wa linafa'in wa li'ilmin nafi'in mubarak. Susunil hadrati mu'allif hadal kitab Syekh Nawawi al-Jawi. أخص الحضرة شيخنا ومربي أرواحنا سبحانه مسؤول أشعارهم وأزواجه وأولاده وذريته وجماعته وتلاميذه وتلاميذاته وأهل بيوتنا وجماعاتنا والمجلس مجلس مبينة شيء لله ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمسلمين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi bihi fid dharaini amin amin ya rabbal alamin. Sa'adatul kurama wal a'isa, para masyayikh, sesepuh ini sepuh jamaah sedaya ingkang tansah dalam muliakan dan semoga selalu dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Pertama-tama dan yang paling pertama, marilah kita panjatkan kehadirat Rabbil Izzah, yang mana pada kesempatan ini atas taufik, hidayah, rahmat berserta inayah dari punika kita alhamdulillah saged sareng-sareng ngayahi punapa ingkang dados wazifah kita nuninji tholaqul ilmi, ingkang alhamdulillah malam ini kita bisa hadir di majelis ini kanthi mboten manggi alangan setunggal apa. Ingkang alhamdulillah pinaringan sehat sedaya, pinaringan wilujeng sedaya. So mugi-mugi
tansah binaringan barokah. Amin ya rabbal alamin. Sholawat beserta salam marilah kita haturkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nuniji setugalipun Nabi ingkang tansah kita antu-antu munggah barokah syafaatipun. Mudah-mudahan dengan keistiqomahan kita hadir di majelis ilmu, khususnya hadir di majelis ngopi noti ini, mugi-mugi estu Gusti Allah saha Rasulullah tansah ngakeni kita termasuk piyantun-piyantun ingkang ahli ilmu, sehingga kita bisa mendapatkan apa yang menjadi syafaatnya Rasulullah, yang mana Rasul syafaatnya niku mugi-mugi estu saged ngrepeli dateng kita langkung dzurriyyah putra wayah kita. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Untuk malam ini kita mengkaji tentang menawi ingkang kala wingi kiambak dumugi syarat sahnya puasa. Poso niku saged sah, siam niku saged sah, niku kiambak kedah nglampahi beberapa perkara, yaitu yang jumlahnya ada 4. Niku masalah syarat sahnya. Untuk syarat daripada wajib sendiri niku jumlahipun nggih enten bentenipun kalian syarat sahnya puasa. Kalau syarat sahnya puasa itu ada 4, nah syarat wajib niku wonten gangsal. Bismillahirrahmanirrahim. Untuk malam ini kita dumugi makaitan kalian rukun-rukunipun siam. Tapi tasih kemutan boten. Mas Wiwit rukun niku napa Mas Wiwit? Sesuatu yang dikerjakan saat kita melakukan pekerjaan. Komplite terus pundi Mas Anwar? Bagaimana? Rukun itu apa? Malah boten niki sing kudu kitab ya boten. Sing yang guyui Mas Adi napa rukun Mas Adi? Syarat yang harus dipenuhi. Urutan syarat yang sudah dipenuhi. Ternyata kita sering membahas tentang rukun, kok kata ingkang sami supi. Rukun itu adalah suatu tata tertib atau suatu kewajiban yang mana harus kita kerjakan ketika kita lagi menjalankan pekerjaan itu. Coro Mas Adi sering saya sampaikan, oh Mas Adi nyambet damel teng Indosat. Tata tertib kewajiban-kewajiban ketika sudah menjadi karyawan di Indosat itu apa yang harus kita kerjakan? Itu namanya rukun. Paham nggih? Berartos apa yang tadi disampaikan oleh teman-teman niku pun radi pas, nanging kirang pas. Karena hanya sekedar kewajiban. Nah, kewajiban niku wonten ingkang kalane yang harus kita kerjakan sebelumnya, dan ada kalanya kewajiban yang harus dikerjakan ketika kita menjalankan pekerjaan itu. Paham nggih? Nah, ini kita mangertos. Menawi sebelumnya berarti itu syarat. Tapi ketika di dalam itu pekerjaan itu dinamakan dengan yang namanya rukun. Paham nggih? Nggih, contoh aku ki arep bojo ki syaraté bojo ki apa? Paham nggih? Oh, nek wis bojo berarti kewajiban aku sebagai seorang suami iki apa? Iki namine rukun, kewajiban di dalam pernikahan. Bahkan nyun sewu wonten buku nikah niku juga diterangkan
disebutkan di situ. Saya sebagai suami sudah bengek niku. Nek langgar didenda pinten? Sedasa ewu. Murah men langgar sedasa ewu. Te buku angot te buku nikah ngoten mboten Pak Heru. Nggih, leres. Leres wong njenengan kula ajeng melih. Allahumma amin. Ditungake nggih Allahumma amin lah ya Allah. Pengen sing ngopeni ngono lho. Begot yang mboten sing ngopeni niku saya perute bedodong tambah bedodong ya. Tapi nek enten nyai kan ya rada kopeng ngoten lho. Ngoten mboten Mas Adi? Ya Mas Adi guyu-guyu. Kita Pak Hari. Pak Hari barang niku Allahumma amin. Sing dereng nikah muga-muga ingkang padha nikah. Ingkang nyun sewu dereng pikantuk jodhone enggal pikantuk jodhone. Ngoten carane. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza utawi iki perkara kang bakal hadir ing dalem penggali simbang musannaf. Iku faslun ana anggitan suwiji. Rupane faslun arkanuhu salasatu asya. Arkanuhu utawi pira-pira rukune shaum iku salah satu asya'a ana telu pira-pira perkara. Ternyata ketika kita menjalankan puasa itu yang harus kita kerjakan hanya di 3 perkara. Betoke kaya waktu poso kudu ngene kudu padha ngene. Terus ketika kita lagi puasa, apa toh yang harus kita kerjakan? Napa ingkang kita lampahi ketika puasa itu apa? Apa sing kudu mbok lakoni lan apa sing kudu mbok ditinggal. Iki kita kedah mangertos. Soalnya kadang seseorang aku poso. Tapi ku anggere jam 11:30 aku rono kae. Lah rono kae ngopo? Golek es teh. Terus meleh uang ya niku buka ping kali. Kok ping kali nggih paling ngajari anake. Ha pripun carane ya beduk niku larene buka kula ditumut buka. Lah kok ngoten nggih wong niate ngajari anake kok. Iki ya semprol nek ngono kuwi lho. Nggih. Zuhur putrane buka, maghrib tumut buka. Meleh, ini pinter rodoan, ini menyunyang nih gitu. Ngoten mboten Pak sinten bakul bubur, buburnya dari dugi mriki wis digasahi karo Mas Ayu iki. Wis masuk digasahi Mas Ayu durung digemriki to ya. Damel sarapan itu. Endi rupane telu niyatun ya siji niat. Neng dioleh niat lailan ing dalem wengi, lailan ing dalem wayah wengi. Niat-niat likul yaumin kaduwene saben-saben dina. Niat setiap hari fil fardhi ing dalem poso fardu. Sampaikan menurut Imam Syafi'i, karena kita niku nderek Imam Syafi'i. Di sini disebutkan ketika puasanya itu puasa wajib, seperti halnya puasa Ramadan. Menawi kita kok nglampahi poso Ramadan, siang Ramadan, niatnya niku setiap malam, setiap hari niku kita harus niat. Berartos nyun sewu, setiap ganti malam berartos kita niat. Paham betul? Contoh seperti halnya kita melakukan sholat raweh, kita ba'da traweh, ba'da witir, imam kalian makmum sareng-sareng niat. Itu ada dasarnya. Dasarnya pundi niki niyatun lailan
likulli yaumin fil fardhi. Ketika kok puasanya itu puasa fardu, maka setiap hari di malam hari niku kedah niat. Paham ya? Tapi kadang ada yang mempunyai pendapat, karena di dalam niat ini ada khilafiyah. Anten apa? Anten khilafiyah. Kadang ada seseorang yang mempunyai pendapat, wis to, gampang niat kuwi. Wis teko niat sepisan kanggo sebulan. Ada ndak yang seperti itu? Ada. Enten to Pak Tri? Itu memang ada. Menurut siapa? Menurut madhab Maliki. Sedangkan engkang kita dereki, kita niku dereki Imam Syafi'i. Sedangkan madhab itu ada 4 atau yang bisa disebut dengan madzhabul arba'ah. Nah, panci ada ulama atau beberapa ulama yang berafiliasi dengan musannifun, gitu, syafi'iyun, ulama-ulama ingkang bermadzhab syafi'i itu panci ada yang berafiliasi atau yang biasa anak pesantren mengatakan bertaklid dengan Imam Maliki. Pripun carane? Niate di awal malam pertama Ramadan sepindah. Menawi derek Imam Syafi'i pokok sesuk poso, malam ini kita harus niat. Menawi biasa kita niat nawaitu shoma ghadin an adai fardhi syahri ramadhani hadhi sanati lillahi ta'ala. Ngoten mboten? Namun menawi bertaklid dengan Imam Malik atau yang berafiliasi dengan musannifun syafi'iyun, tak aturaken ada memang beberapa ulama syafi'iyah ingkang bertaklid kalian Imam Malik. Niate namung sepindah. Terus pundi nawaitu shauma jami'i syahri Ramadan hadhihi sanati taqlidan li Imam Malik fardhal lillahi ta'ala. Niku memang ada yang seperti itu. Tapi dengan catatan seumpami panci kiapa ajeng derek Imam Malik seperti itu nggih mboten napa-napa, dengan catatan kalau kita itu memang kuatir nanti di kemudian hari kita lupa. Namun itu midere Imam Malik. Tapi midere Imam Syafi'i pokok sesuk poso malam niki kita kedah niat. Tak aturaken yang namanya niat itu memang ada khilafiyah. Paham nggih? Tapi orang kok khilafah. Nggih? Mas Iwi, Mas Ai, boten kok khilafah, ya nek khilafah wis beda meneh. Paham nggih? Muga-muga Indonesia ampun ngantos seperti sing wingi-wingi. Muga-muga tentrem ayem lo jinangi ibadatun thayyibah. Allahumma amin. Paham nggih? Niatipun kedah kita lampahi setiap malam. Mungkin ini sudah terbiasa kita lakukan. Paham betul? Kadang ada yang bertanya-tanya, nyun sewu, kula niku nyun sewu. Wow, dalu mboten niat. Kemutan jam 8 pagi. Niku lanjut siang nopo tetep dahar? Bisa lanjut. Pripun? Tetep siang. Meneh Mas Ayu maam riyin ya sembrono ya. Ya maam riyin Pak, maam kaya nopo kali gethuk kan mboten konangan. Teng pekan sajan gethuk kali maem. Panten-tantene juragane lho sampeyan iki poso kok semangat menagi siang to nek wong le buka mawon jam 8 kok.
Zuhur nggih buka melih napa masakan Padang. Iki wis sembrono meneh. Muga-muga do mboten. Allahumma amin. Paham nggih? Iki. Ingkang nomor kalih watarku muftire lan kaping pindhone tinggal perkara kang batalaken. Watarku muftire lan kaping pindhone tinggal perkara kang batalaken. Tinggal zakiron hale wong kang iling mukhtaron tur karepe dhewe khaira jahilin hale ora wong kang bodho ma'zurin kang den uzuraken. Ayo melebet sinten Mas? Ayo Mr. Al-Bukhari sing arep dadi nganten. Ayo Mas tak tunggu. Kok mriki mawon, ayo mriki. Mriki Mas. Mas Bukir mriki. Bisa pengerti. Mriki. Rambutnya sanok kan iki. Alhamdulillah. Wih. Alhamdulillah. Agar malam Senin istirahat tau ketok. Kok mboten ketinggalan nopo akan ya bar weekend to. Ya iya napa to weekend kan wong dinten akan yang betul-betul projo ya bablas mriko. Ya Allah. Wis alhamdulillah. Tadi ketok lanangke to Pak Tri. Nggih ketinggal jalur itu. Pun tak tinggali beberapa hari ini kok baru pun mriko niku Pak Ger malam Senin kok weekend. Wis alhamdulillah. Wah digasaki meneh. Nggih, ingkang nomor kalih kewajibanipun piyantun ingkang shaim atau orang yang lagi menjalankan puasa, yang nomor 2 yaitu meninggalkan sesuatu yang bisa membatalkan puasa. Cara disebut di zakiron. Anggenipun nilar perkawis ingkang batalaken niku zakiron dalam keadaan sadar. Paham nggih? Cara mboten sadar terus pundi Mas? Ya mboten napa-napa jenenge ora sadar. Teng ajeng disebutkan beratas nek ora sadar wae ora wajib poso. Seperti halnya orang gila. Sakron itu napa piyantun ingkang mendem. Majnun anak buah Mas Bukir zaman dhisik. Mughma alaih sinten niku piyantun ingkang ayat. Bahasa gaule napa Pak Tri? Epilepsi. Moga-moga dijauhkan dari sifat-sifat itu. Allahumma amin. Bukan hanya zakiran saja, namun mukhtaron. Napa niku mukhtaron? Dengan cara mukhtaron ora dipeksa. Paham nggih? Sadar karepe dhewe. Mulih nggih, sadar karepe dhewe. Ditambahi melih ghaira jahilin, dalam keadaan boten bodho ingkang dipun uzuraken. Contoh ghaira adzur itu seperti halnya sewu piyantun ingkang mu'alaf itu jahilin ghaira. Kalau orang yang sewu mu'alaf itu namanya ghaira jahil. Paham nggih? Piyantun ingkang mu'alaf kok jahil. Piyantun ingkang mu'alaf itu namanya jahil. Keranten panci bener-bener tidak tahu. Namanya jahil niku napa? Piyantun ingkang bodoh. Tapi bodhone niku le merga ada sesuatu. Sesuatune sinten? Seperti halnya orang mu'alaf niku nek gawe mlebu niku dereng wajib nglampahi poso. Kenapa kok belum wajib? Karena belum tahu. Contoh, le ora wajib le mergo ngeten iki lho Mas. Le ora batal ki maksudnya ngeten, bukan kok ndak wajib,
tapi memang belum tahu. Tak tarik omongannya. Bukan kok tidak masalah, tidak wajib, tapi memang belum tahu. Contoh ada si A niku delalah limu alaf nembe beberapa hari. Siang hari kiambake maem ditangeti. Lho sampeyan ki jare di poso. Lah poso kok malah maem. Lah apa maem ki batal ki poso? Karena memang dia belum tahu. Paham nggih? Lembur boten tahu niku boten mangertos itu karena ada alasane. Alasannya nopo? Karena memang tidak tahu. Berbeda dengan yang namanya ghairu jahilin. Ghairu jahilin ingkang ma'dzur. Sinten niku? Contoh kiambak. Menawi kiambak niku bukan termasuk orang jahil. Paham nggih? Namun ghairu jahil. Boten piyantun ingkang bodoh. Kenapa? Karena di sekeliling kita itu banyak majelis taklim yang di situ mengajarkan tentang masalah fikih, apalagi kiambak Islami dari bayi. Paham betul? Itu namanya ghairu jahil. Ingkang jahil ma'dzur yaitu seseorang yang mana memang sama sekali tidak tahu dan di situ le ngerti ge baik. Nek kiambak niku rata-rata nek masalah batale poso niku rata-rata pun ngertos. Nah, kok nyosei melakukan sesuatu yang memang benar-benar membatalkan puasa, maka seketika tetap batal poso. Saged dipun tampi mboten? Saged nggih? Niki kadang tiyang niku sok jarak jahil napa etok-etok ghairu jahil. Jarak jahil. Nggih boten Pak Tri. Kados enggal-enggali kula. Enggal-enggali kula niku subhanallah, naudzubillah. Kure mandap ting niku to Pak Tri. Nom-nom. Rokok, es teh, enggal-enggal dengar tasih enten bakso to niku. Es teh dereng semerep kula beberapa setahun ke depan alhamdulillah mboten enten. Teng mriki enggal-enggal kula nggih ngoten, kula ajeng nyimami dhuwur asaken masjid niku wah parpor. Wah. Kula ya sama sekali tidak ngelokaken. Kenapa kok saya ndak mboten ngelokaken? Karena di sini saya waktu itu baru 3 minggu sampai 1 bulan. Mosok kula langsung aja saja haram, wae petruk-kempruk itu kula. Ya bener, qul haq walau murun leres. Qul haq walau murun leres, katakan yang hak jika walaupun toh itu pahit ini leres, tapi kan kita harus pakai etika, harus pakai trik. Ngaten mboten. Nyon saya bertahun-tahun Pak Tri, alhamdulillah pun saya senang banget ada sini. Cara semisal enten ingkang mboten siam, semisal muga-muga sami siam sedaya. Niku mboten ngedeng di depan rumah atau ngerokok sembarangan, tidak ada. Kalau tahun wingi tengah ajeng wandi Pak Tri, hampir tiap hari. Biasa to nggih ngajeng wandi enten sadyan napa niku. Namun sanes ingkang niku ingkang kalau wingi ngangkat. Hampir tiap hari kula niku gere enten tiyang bus bensin Pak Tri jam 09.00 jam 12.00 niku to cerut ngoten niku. Minggu nganan Mas Ai. Es teh gitu, es jeruk kali parpor jane teng gini kula kepengin Mas Bukil kepengin banget kula istune tapi tak bangsulke meleh aku kono panci piyantun niku dereng pikantuk hidayah. Nah, orang yang seperti ini jangan kita benci, jangan kita jauhi, justru kita doakan, syukur-syukur kiambak urun dekati. Namun nyun sewu kiambak nyun sewu dumeh arep nyedaki wis teko Allahu Akbar haram apa ora dadi to. Carane piye direwangi alus mawon kadang mboten nampi. Nggih napa? Carane pun harus pakai trik. Trike adewe piye?
dalu ndongake gitu ya ora kok melu ndong jam dalu didongake ya Allah mugi-mugi sederek kita ingkang dereng saged nglampahi siang mugi-mugi saged enggal nglampahi siang. Mungkin orang-orang seperti itu justru nyuwun sewu panci Allah seknaderke kados ngoten. Siapa tahu orang yang seperti itu Allah nakdirke mangke ba'da riyadin taubatan nasuha wa len nasuha tenanan. Nah justru niku kadang ajeng ngalahke kiambak. Mila kiambak jangan sekali-kali gampil su'u. Selalu doakan orang-orang yang memang belum mendapatkan hidayah didongake mugi-mugi enggal pikantuk hidayah. Gini betul. Karena saya kadang seseorang punya pendapat seperti ini Mas Ahmad. Wah, kula niku jane nggih pengin ndang nglampahi salat. Jane nggih pengin ndang nglampahi siang. Ning kula niku dereng terpanggil. Ya kadang nggih heran. Ya nek ketoke dipanggil Gusti Allah iki yo manggil terus. Salat iki Gusti Allah manggil terus lewat para muadzin. Namanya aja muadzin. Gitu nggih. Niku pun lewat niku Gusti Allah niku. Lumantar kalih piyantun ingkang tukang wis diundang namung panci dereng pikantuk hidayah. Gini betul. Kados seperti halnya orang yang mau daftar haji pun gadah arto kata. Wah, sempeyange mbok daftar haji to. Mau daftar haji ukur 20 juta. Kok orang daftar nopo? Mau duite ya oke, mobil ya oke. Wah, aku udah mulai panggilan saka puasa. Iki kleru seperti ini. Klentune terus pundi? Daftar haji nek mboten dan daftar kok nunggu panggilan nggih tangelamu dipanggil. Contoh kiambak badhe periksa teng RSU atau di rumah sakit atau di klinik-klinik. Kiambak menawi mboten daftar kita kan dipanggil mboten. Ayo sedina sewengi yo jagong teng mriku ora daftar ya tengok-tengok terus. Seperti halnya nyuwun sewu. Kula niku pengen nikah Pak Yai. Nek nyuwun sewu kok dereng sing manggil kula. Yo bojone ora digoleki kok. Calon bojone ora digolek kok nek manggil sing gelem sapa sing golek sapa? Nggih napa mboten Mas Ahmad? Kula niku pengen nikah Pak Yai. Pengen nikah ning nyuwun sewu ora piye carane golek apa sing dadi persyaratanane nikah. Contoh calon bojone nggih dereng enten. Gitu. Tetek bengeke nggih dereng enten. Kok arep nikah? Lho sapa sing arep mbok nikah iki sapa? Nggih napa mboten? Ngoten mboten Mas Bukir. Ngoten mboten Mas Adi. Berdua iki berbunga-bunga soalnya. Moga-moga dan clear sedaya. Mas clear dan seperti kau ora runtang-runtung wae. Terus status ya. Jangan sing klambi. Kene baju merah niku. Padahal mas status ning kursi cewek. Status kayak ngene iki. Wah, ya padahal kayak puber ya malu. Nggih. Alhamdulillah. Ingkang nomor 3 wasaimun lan kaping telune wong kang poso. Cara niki ingkang nomor 3 syarat daripada napa menika rukun daripada siam ingkang nomor 3 nggih punika kedah wonten piyantun ingkang siap. Berarti napa sing kudu nglakoni niat yang harus melakukan sesuatu yang menjauhkan dari sesuatu yang bisa membatalkan puasa beratus niku panci piyantun ingkang siam. Menawi boten siam ya sakarepe basane Mas Ai los dor. Ngoten boten Pak Tri? Awang namine mawon boten siam kok. Nggih boten? Yang harus melakukan niat di setiap malam, gitu, setiap hari di malamnya harus niat dan harus menjauhkan sesuatu yang bisa membatalkan puasa. Niku kedah piyantun ingkang siam. Menawi boten siam, nggih monggo
terserah lo, ngoten Mas. Terserah apa? Terserah lo yang tidak puasa. Paham nggih? Nggih. Untuk masalah sesuatu yang bisa membatalkan puasa, kita bahas di konten-konten atau kajian-kajian yang akan datang. Ngoten nggih, supados kiambak lengaos niku satu bab. Mboten kados awalan niku saderenge diliput, saderenge diliputke teng YouTube niku wah lengaos karang tasih sekedhik wae Pak Kajidul. Ngaos Mas Ahmad, wah 3 bab, 2 bab. Lengaos mentang-mentang jam 8 pasti mulai. Jam setengah 8 pun dugi. Jam 8, jam setengah 8 itu jam 8 ngerokok-ngerokok. Jam 8 mangke lengaos dugi jam sedursa ngoten Mas Adi nggih. Ini malah niki kudu dadi ketua kelas yang pertama Mas Adi. Pertama itu Mas Adi aslinya. Pertama niku Pak Mas Wiwit, Mas Bokir, Mas Adi, Pak Aris, Pak Aziz itu nggih. Nah niku sing sesepuh-sepuh niku. Saking sepuh rambutnya sudah putih ya. Niku tapi sing paling dhewe malah nyuwun sewu akhir-akhir itu jarang ngaji. Pun mboten napa-napa, mugi-mugi istiqomah barokah fid dini wa dunya akhirah. Anamung saderengipun kita lajengaken karena masih ada waktu, monggo pilih wonten ingkang badhe puntak-puntaken tapi yang berkaitan dengan masalah puasa. Kalau untuk tentang masalah batal atau batalnya puasa, kita kaji di kajian yang akan datang atau malam Senin. Monggo Mas Ahmad, barangkali ada yang mau ditanyakan. Menawi niat niku dibarengi oleh sahur niku. Mboten tumut traweh Mas. Menawi sahur, tak matur diri. Menawi sahur niku termasuk pagi napa malam? Mila sahur, mila mak jenengan umpami kita sedaya kok badhe nderek punapa ingkang pun ngendikaaken atau Imam Malik, beratus nyuwun sewu kagem pengatos-atos piyambak. Lagi, namun kita tetap niat aku taklid kali Imam Malik. Di awal Ramadan kita niat kalau seperti tadi nawaitu shauma jami'i syahri Ramadan hadhihi sanati taqlidan li Imam Malik fadlillahi ta'ala. Namun alangkah baiknya karena kita itu derek Imam Syafi'i, kita sinoso pun niat dari awal, namun setiap dalu kita tetap niat. Karena kita sewu kalau pagi di sini disebutkan kan lailan, beratus kalau lailan berarti malamnya. Kalau subuh itu kalau sebelum subuh katakanlah itu waktu sahur berarti itu sudah sudah menjelang terbitnya fajar. Kalau menjelang terbitnya fajar, nyun sewu estune tidak masalah. Yang penting nyun sewu tidak sampai yang namanya imsak. Paham nggih? Nek kiambak niat poso Ramadan kok linia jam 8 niku sing baleno. Paham nggih? Berbeda dengan yang namanya puasa sunat. Kalau puasa sunat contoh jenengan dari pagi mulai terbit fajar ngantos dumugi jam 11 siang kok jenengan sama sekali tidak melakukan sesuatu yang bisa menjadikan batalnya puasa, entah itu makan dan lain sebagainya, niku jenengan jam 11 niat niku tasih kenging karena niku poso sunat. Tapi ketika nyun sewu puasa wajib ndak bisa. Tapi ketika kok jenengan niat beserta dengan sahur niku mboten napa-napa. Tapi alangkah baiknya di malamnya. Karena nanti ngeripung dikaken lailan likulli yaumin. Setiap malam atau malamnya setiap hari. Intinya napa? Kapan gantos dinten, kapan ganti malam beratos kiambak kedah ya. Mas Bokir kalau wingi siamin pun tutup. Mboten bolong. Alhamdulillah.
subhanallah. Sinten ingkang tasih gadah utang? Mas Ai gadah utang mboten? Pak Ari sing wingi niku dereng dibayar. Ada boleh mboten? Enggak, masih ada waktu. Mas Wiwi. Oke Pak Ci. Anu Pak Yai, itu di tempat saya kalau bulan Ramadan awal itu niatnya nih, nah niat ingsun poso 30 dino anekani bulan Ramadan, fardune bulan Ramadan lillahi ta'ala. Terus pundi? Ngoten. Nah, itu terus pundi. Wong niku terjemahe kados wong tak aturke nika kok. Nawaitu shauma jami'i syahri Ramadan hadhi sanati taqlidan li Imam Malik fardhu lillahi ta'ala. Niku terjemahe. Itu nggih bila tak aturaken yang namanya niat tidak harus memakai bahasa Arab. Paham nggih? Adewe isane basa Jawa nggih ngagem basa Jawa. Sagete basa Inggris nggih basa Inggris. Ngoten nggih. Contoh niat ingsun poso ing sewulan nutup fardhu lillahi ta. Niku mboten napa-napa. Tak aturaken karena kita nderek ulama ingkang berafiliasi musannifun syafi'iyun utawi ulama-ulama Syafi'i ingkang bertaklid dengan Imam Malik. Paham nggih? Tapi anu Gus, kalau setiap bubar tarawih tetap niat harian ada. Makanya tak aturaken niku malah komplit. Gitu nggih. Niku malah komplit. Aten boleh mboten? Niatnya bilisan Kalau niat itu seharusnya Utarakan. betul. Yang namanya niat ini dua hati. Gitu lagi. Bilisan waladzu bilisan sunatun, melafatkan niat secara lisan niki hukume sunat. Gitu lagi. An-niyatu fil qalbi, niat niku teng ati. Contoh niat arep bojone nang ati ya beda meneh. Jenenge niat arep bojo ora gorong ati tok ya kudu ditumindakne neng apa sing dadi pengarep-arepe. Teng ati kula iki wis niat Pak Yai ajeng nikah. Ning niat terus 5 tahun tekane 10 tahun gek niat tok, tapi ora ikhtiar iki carane golek sing arep digawe sisian ya golek niat tok. Man. Paham nggih? Berbeda dadi gini nggih, ya sewu. Niat sholat dengan niat puasa itu berbeda. Kalau kita niat sholat, kalau kiambak melakukan niat puasa itu berbeda dengan niat sholat, niat wudhu. Kalau niat wudhu dan niatnya sholat itu hampir sama. Kenapa kok saya aturaken sama? Karena dilakukan di waktu kita melakukan pekerjaan yang paling awal. Oh nek wudhu iki perkara sing pertama mbok lakoni apa? Membasuh wajah. Makanya niat dilakukan ketika membasuh wajah. Mboten kok niat nyun sewu. Ajeng wudu nawaitul wudu ali raf'il hadaril asghari fardhu. Iku sunat. Paham nggih? Niat kapan? Wekdal kiambak basuh wajah begitu mretoya nawaitul wudu ali raf'il hadaril asghari fardhu lillahi ta'ala. Nah, niat mboten kok ting tutuk. Namung wonten mana? Salat nggih ngoten. Nah, ingkang berat niku salat. Nggih mboten. Padahal kita sering nglampahi yang namanya niat itu biasanya di awal salat sebelum Allahu Akbar. Padahal sholat itu yang namanya adalah pekerjaan yang diawali dengan takbiratul ihram dan diakhiri dengan salam. Beratus kiambak niatnya sholat kapan? Di waktu takbiratul ihram. Gimana betul? Namun kadang seseorang saderengipun Allahu Akbar pun niat. Betul napa-napa panci niku sunah. Tapi
ingkang baken ingkang wajib ketika kiambak Allahu Akbar atine niat ingsun salat maghrib 3 rakaat makmuman lillahi fardal makmuman lillahi ta'ala. Paham nggih? Nah niki kadang jenengan niat boten pas waktu Allahu Akbar. Kadang malah rakyat mesti niat. Niat sadurunge usolli. Wah, kaya mantep-mantep aja. Usolli Allah. Wis ngene-ngene pengen kaping sak sila. Usolli Allahu Akbar. Usolli. Enten boten sonten niku. Nah, enten panen panci kiambake dipun paringi penyakit naminipun penyakit was-was. Nek begitu sampun Allahu Akbar. Wah, di suarane mantep Allahu Akbar. Begitu Allahu Akbar atine mboten niat salate sah mboten. Kadang kita sok nglimping tadi mboten. Kekelimpingan tadi mboten. Padahal kiambak niatnya itu bukan kok di awal taturaken niat usolli di awal itu panci sunnah. Kenapa kok harus seperti itu? Karena bilisan niku pinggah dumugi pikiran, dumugi penggalih sampai ke otak masuk ke hati. Mila nyun sewu langkung saene panci maos usolli yang didasari dengan lisan supaya masuk ke otak masuk ke hati. Kenapa? Karena pancen adewe niku beda dengan para sing wali-wali nika. Nggih mboten. Lah nek kiambak wis usolli ora apa meneh. Nggih mboten. Nah, bila belajar dari lisan siapa tahu kita mengutarakan niat dari lisan masuk ke otak langsung turun ke hatinya. Nah wajib niku ingkang wonten mana. Pun apa Mas Wiwit ajeng takut napa? Sampun yang disampaikan Pak Hari. Oh. Oh, wonten. Nggih. Berarti sahur itu sunat atau wajib? Sahur niku sunnah. Ngoten nggih. Sahur niku sunnah. Nah, kesunahan daripada sahur itu sendiri yaitu di akhir waktu. Ngoten nggih, contoh le imsak niku semisal setengah jam sekawan semisal. Nah, sekawan kira-kira 1 menit niku sampun napa? Nembe ajeng sahur. Beda dengan yang namanya buka. Kalau buka pagi sunahnya cepet-cepet, mau cepet-cepet niku di awal waktu ning ya ora gegasian. Ngono lho. Le buka jam 5:30, seharusnya maghrib 5:30. Wah, jebule le buka jam 5:30 kira gangsal menit. Lah kok gasik menapa? Oh, jarene sunahe gasik ya iki ora sunah nek niku. Belum saatnya. Paham nggih? Pun mugi-mugi manfaat barokah fid dini wad dunya hatta al akhirah. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.